Le tangi. Wis awan ki lho, ki endang. Sik to, Bu, aku sik ngantuk. Mangkane, lek dikandani ibu dirungokne. Aja panggil mulai wengi ae. Apa ra mesane ibu to, Le? Alah, ibu ki senengane drama. Aku ki butuh hiburan lho, Bu. Sumpek nang omah. Halah, hiburan apa lo Mas Ki? Wong aku roh nang status kancaku Mas senengane ngombe no. Ya Allah, Le. Apa tenan sing diomongin adikmu kuwi? Bocah cilik dek ing sore kok melu-melu lusane wong gede. Ya Allah, ya Allah. Kok kaya ngono lho, Le? Halah, Mas Ki wis kerep lho lek omben. Wong lagi konangan saiki. Le, miras kuwi bahaya lho, Le. Saiki ibu njaluk tulung nerenono lekmu omben. Jaganen awakmu dhewe mumpung sik enom. Tinimbang geton buri malah bebayani. Ngene lho, Bu. Aki mau jajal titik ora akeh-akeh. Wong maklit. Miras, minuman keras. Waspada, ojo dianggap sembrono. Miras, nggarai awak ora waras. Emanan nyawamu yen ora pengen tewas. Miras ngandut bahan kimia arupa etil alkohol lan zat adiktif liyane. Cetha yen ora migunani malah tansah mbayani. Kaya ngundang penyakit kanker, darah tinggi lan sapanunggalane. Warning, warning. Iki penting. Ayo wiwit jogo awak sehat tanpa miras ben tambah waras nuju Indonesia emas. Dulur-dulur, stop miras, stop miras, stop miras. Iklan layanan masyarakat katuraken dening SMA Negeri Siji Gondang Tulungagung.